Ripnatu siap menikmati jangan bening hari ini. Menune jangan bening, lawe jangan bening, mesrane lawu-lawan. Jangan bening lawu apa, Rip? Minggu tiga salah, minggu tiga. Linggo dingklek. Iki jangan bening lawu apa? Jangan godhong telo karo lawe apa iki? Lawe ya apa? Oh, tak watuk. Iki apa lawe jenenge iki? Sate kambing karo tahu. Imam, bismillah sik yo tangane piye? Bismillahirrahmanirrahim. Tangane piye lek doa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bima rozak wakina ada amin. Jangan bening. Sejak ngomong nih jangan bening langsung suku ngerecek aja nih buri jikok jangan bening.